Pamintaku. Mas Petro. Gandengan. Mas Petro. Dalem. Aku ora mbok gandeng. Gareng-gareng basa tuwekan sing delok kek wis. Ah, mohon maaf. Iya, Mas. Ayo. Penganten kekalih. Nganten. Cewek dhewe dadi manten, Mas. Ayo. Iki cuk lampahe iki. Atut runtut tansah nganten kurang ajar nimpali cucuke yo Wah, sabar. kowe iki kesuwen lho. Yo alon nganten pareng begal kowe iki yo. Cucu lampahe elek. Nampak kok tidak digaji. Cucu lampahe olah-olah. Ayo, Mas. Tatan kenggang sarembut lamun adoh caketing ati alon to cak iki nganten kurang ajar Sik. iki sinondroke dadi nganten kok cucuk lampah aku mburi wae lah dadi ora apa-apa wis Sik. dadi cucuk lampah ora kopen blas Ini mohon maaf Ya. pengantin Mas Arif. Ini Mas Arif tahu Jawa enggak? Ngerti. Mas Arif aslinya dari mana? Jawanya mana? Oh, Kebumen. Kebumene pundi? Unge pundi? gombong aja ngomong gombong kok Menawi kula niku Kali Putih Sempor. Nah, Sempor, iya, nyong Sempor Kang Mas Arif ae kowe. Ya. Lah ora ngerti Baturkan uluk salam Kang Gareng karo Nggih, Bapak monggo. Manto. Iki Pak Manto. Eh, Lagune napa Pak Manto lan Ibu? Ah. Nggih. Selendang biru Ibu, Bapak napa iku Selendang dhewe-dhewe mah. Sedang siang Pak Manto. Ibu. Nanti selendang biru. Ini Pak Mas Manten Manto. nanti lagunya apa? Yang pertama doakan selamat menempuh hidup baru sehat selalu menjadi keluarga yang sakinah. Pokoknya selalu bersabar, mengerti satu dan persatunya ya. Luar biasa. Penting aja Oke, pegasan. selamat ya Mas Arif. Bu, nggih, Mas Bapak Arif. Mas Petro. Nuh. Kowe arep meneh ora kaya ngene, Mas. Ora. Ora Dik, aku ora kepinginan kaya ngono kuwi. Ora Mas kepengin Petro. gerpisan, Ora. satkas lho. Hidup itu sekali, sumur hidup dan juga untuk piye? Mas Petro. Ini mohon maaf tak kenal maka tak Ya, sayang. Bapak aslinya saking pundi, Pak? Kebumen. Oh, Bocah ki loro. Kebumen. Mas Arif wis ngomong kok kebumen kok Lah ming ngamoh. ngarene jelas saiki kowe Kang ae kowe demi bae nyong. Ngomong kok Ibune aja ngomong. Kebumen. Wonokriya lah. Ana kriya ki ngendi, Mas? Nyong Yo ngerti. tanggane gareng Oh, padha bae. ngono. Kula Oh, kan Bang. Bang. Sempor Kali Wonogiri Putih. lho. Nggih, Sempor Kali Putih. Anu nyanyi nggih. Emoh. Tanganmu jangan geratak ngono lho. Ora iku tak anu. Demak-demak ibuke. Ora oleh. Ibu kok iki Mangke wudu nggih, Bu, bibar niki Mangke nggih, Bu. wudu nggih. Heeh. Najis kok. Tayamum nek perlu. Wong niki nggih menungso dadi-dadian. Mas Arif. Mas Arif. Tok Nyong no. oleh takon Ayo, apa tok. ora karo Rikoe. Tokno wae. Ayo, ayo. Aku Wis pengen- Mas terus napa, Bu? kepengin Dasare yo wayah obat Kepengin entek nebus napira. obat. Ya. Pinten nggih? Pinten, Mbak? Kalah malah kon Kepengin- padu. kepengin Dadi punya nganten anak lagi mau 3. kon padu. Heh, Ngomong kok padu lho. aku ngomong karo kene kono terus Mas Arif kepengen punya anak 3. Oh, 3. Alhamdulillah ya ya. Alhamdulillah. Terus mbake berapa? Mbaknya Mbak maunya 4. berapa? 4 berarti 7. 7. Oh, 7. Pas ya Mas Arif ya. Mas kok genepi telu meneh ngono lho. 11 bal-balan lho piye. Oke, lanjut monggo. Yen cedak tansah mulat. Ayo. Sito. Mas Gareng. Sito. Sida asih Pindo mimi amintono ayo nimas bareng anetepi wajib Kang Gareng Sida
asih beraya Ayo, mangga Nduk. Nduk. Suka parisuka. Aku Yuk. kang setya satu. Yuk. Wit pingin nganti saiki. Tebang sasmi datang kapan tak abot semono. Ayo Anti kepangayo mangku lahir batin kuwus nyong ngetan balik kulon. Iya la yuk. anti kosong mone kurang Oh ayo Kondo yati pasesene To reng kowe iki rene. Mas Pet. Sake lo Mas mbok sia-sia kancamu lho bolomu iki lho. Dadi keluarga iki sing sakinah. Iya. Aja paran-paran dhewe. Kowe nek ilang, kowe kudu di-share. Golekane kowe wingi patang dina ora mulih, ra wedi to kowe? Ndonga keluargamu iki sik, tak pating takon, Mas. begini. Mulane aja Ndongake. ilang. Sek. Iki apa ana sing gelem nyulik? Ora masalah gelem wong dengkleng pikirane rono-rono terus lali omah, ngono. lali keluarga kok. Oh. Ya mergo akeh utange. Ya ora. Berarti melarikan diri ya, Mas. Melarikan diri we. Informasi, Pak. ibune nyuwun selendang Selendang biru, biru. pake nyuwune Joko Tingkir. Oke. Siap keluarga Oke. besar saking Boyolali. Pake Kota kalibu tersenyum. nyuwun sing digarap gayeng-gayeng. Yes. Pokoke Petruk gulung-gulung. Gareng no. Kareng ya kudu no. gareng. Mau bolone wong loro mosok ya petruk tok, Mas. Ra aku nak pernah aku pengen pedot ro kene. Moh aku nyusahke ayo. Ayo monggo. Melambat tapi kata Iya. Kang Gareng. Dino iki sound sisteme ramyeh-myeh. Sound sistemnya saka ngendi, Mas? Saka bintang G1 Tamat Nomiku, aku ngomong ning kene luar biasa. ya, Mik sekarang. larang ondo pada Wah, ke sedan la. sitok iki ya. Masa, Mas? Ora oleh kok. Tak go mulih wae iki ya. Sak sertifikate omah. Go tuku. Los. Triyono. Mugianto berkah. Iya. Oh iya iyo. Hati hati. Satya
ngendi? Oh, tak terus kene Mas. Nunggu rombongan masih ada 2 kolte. Iki tekan ngendi mau Mas? Kloter. Iki saiki tekan ngendi iki lho, aku lali lho. Melampah. Antiko. Wow. Petro. Nun. Mesake. Andika panayo. Hei. Juga tentunya matur mbah nuwun kepada panitia, ibu-ibu dapur, penjaga prasmanan. Ya, disiapkan hot bertugas. Iya, betul, nanti ditunggu mungkin punya request lagu dengan nuansa lagu campur sari juga dangdut monggo. Karena Bintang Gesa fleksibel dari Sabang sampai Merauke mencakup ada beberapa lagu-lagu merambah ke dunia Eropa. Luar biasa. Dan juga Kang Gareng Sasmito mangke saking Pak Adi. Nggih. Wah, mangke Pak Adi ingkang pundi kepareng menika saking Berkahi. keluarga besar menika saking Bapak Sumanto monggo berkahi. Nggih, monggo. Mas Penceng. Nun. Oh, tukang sone turu iki. Yes. Gleli. Rio. Nduk Cahayu. Piye Mas? Truk. Dun. Yang tadi mau nyanyi siapa? Pak siapa? Pak Adi. Pak Adi ingkang mana? Piyayine sing pundi Pak Pak Adi? Adi yang mana Pak Adi? Monggo Pak Adi. Ndang Tasih sacet-sacet. iki napa pun kondur? Masih di Oh sini, masih. Dok. Masih. Oh, monggo. Yuk langsung ditekke. Monggo langsung bariki Pak Adi. Nggih. Oh, piyayine. Yanto. Ya, yuk. Lo. Yuk. Matur sembah nuwun wong ayu. Matur sembah nuwun Dek Riana. Ngaturaken matur sembah nuwun. Nggih. Saking nggih. Sinarengan kanca-kanca saking Bintang Gesa. Nggih, sinarengan ngaturaken matur sembah nuwun Bapak Ibu sekalian. Nggih, salaman sih. Nah, sehat selalu pokoknya ya. Nggih. Para lenggah kakung sono putri ngangkat teben rawuh. Nggih, saking Bintang Gesa. Laraning lara ore kaya wong kang buyut. Aduh, mangan ra doyan arat senatolan ning omah
Mas Gareng. Ayo bikin titikel. Leganono ngono nendang rontok piteng mari pimen mari gonoku loro ati Lara Denisa, semangat ya Dek ya. Aku tetap yes kowe. Dadaku sumo ora krasa apa pancen tega. Sinarangan kotor saking bintang Gisa kanthi tembang setunggal mangke set dari Bapak Lipur. Iya. Depan dinaikin nih Mas Penceng, depan middle Mas Penceng. Iya. Dodoku yo ore koso apa pancen tego. Oh
sembah nuwun profesional audio sound system Bintang Gesya nggih. Ayo ngendi Mas? Ya. Kene Mas. Asik. Sini Mas. Gareng. Ya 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 ya. Ayo wis salim urung. Ayo yo. Urung salim karo sing Ya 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 ya. Oh oh oh. Bapak Sumanto monggo monggo. Assalamualaikum. Ayo goyang Mas Ari. Hi hi. Di jaman kar juang jarak eling Oh yo yo yo. lanang Ya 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 ya. Jarene wis menang keturutan sing dikadang biyen ninggal janji ning saiki apa lali Mbak Fitri monggo. Ayo, iya iya iya. Aku mau urung salim kalau ibu lho Mas. Salim dulu sama ibunya. Iya, ibu belum salim sama ibu Kok kenen, Duk? Aja sulam salim kaya bodoh ae. Lah iya, lah iki kan bar bodoh. Kowe kalah-kalahke kaya Imam karo Widi ae. Bar iki ibune njaluk selendang biru. Selendang biru. Menika Bunda ding jaluk. Mau nyanyi sendiri. Oh boleh. Oh, Oh enggak. Wakil. Ayo. Apa ke? Syukur. Lagune sop buntut. Syukur. Mudu ya. Sekar bisa. Aduh sayang. Genang bisa. Oh, yo. Ye, ye, ye. Wasik isu. Samawa buat Mbak siapa Mas? Mas siapa? Mas Arif dan Mbak Bema. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ya. Dek zaman berjuang njur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi Mbak Fitri monggo. Ya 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 yo. Yo. Wi wi wi. Neng neng
Den. Nun, Menika ibu kali bapak niku asli saking pundi? Pak E saking Sumpyo. Sumpyo. Sumpyo niku Sumpyo pundi? Banyumas. Banyumas. Kansidenan Purwokerto. Boyolali. Boyolali sing terkenal apa, Nduk? Susu. Susu murni. Biar ngerti sumpyo. Sumpyo ki apa? Sumpyo apa Mas? Sing kocar kacir kopat kabeh gitu. Kayak nguyuh. Kowe pahamen, Nduk? Iya, Monggo, ayo. aku paham dalane. Iya, Oke, Dek. Iya. So. Ayo. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo dene ora ilang nggone padha lara lopo. Banyumas Gombong Kebumen yuk Betul, soka. betul Kang Gareng di sini studio 2 luar biasa. Iya iya. Ayo Pak. Nang pinggiring bengawan tansah setya ngenteni sliramu. Eling-eling jamane semono postung kapitung ketiga Mas Petro neng Bengawan wayah sore mung tansah kelingan. iya Ayo, SMP wamane gawe senadyan kaya ngopo manungsa mung bisa ngrekolan jongko Gusti Kang paring idi lan pasti kita sadar mung lampahi. Yuk. Yo. Truk juga keluarga Kebumen minta cendol dawet. Juga bil khusus keluarga dari Cirebon, dari Gresik, matur mbah nuwun. Salam rahayu, salam budaya. Nanti juga minta cendol dawet Mas Petro. Oke, Juga buat keluarga ibu-ibu penjaga prasmanan, ibu-ibu dapur minta lagune Bojo Loro. Oke, dikasih. Nah, monggo. Neng pinggiring bengawan wayah sore tansaya kelingan gawang-gawang esemu cahayu gawe sedih ing atiku. Sinarangan bintang Gesia Campursari. Jadi tata sesekali kali. Nurike kagem jampi saya. Ya iya. Kira-kira streaming antara kematur sembah nuwun. Dulunya sinarangan bintang Gesia Campur.
setya ngenteni sliramu eling-eling jamane semono wis tungkap pitu katika Mas Petro Gresik bergoyang, Cirebon bergoyang, Mas Santo matur nuwun, juga Mbak Ella Elo, juga Terima Nunggalaras Cikarang hadir. Senadyan kaya ngapa manungsa mung reka lan jangka Gusti kang paring idi lan pasti kita kehadiran dulur-dulur dari Gresik, Ya, Kang. juga keluarga dari Cirebon, nanti juga minta versi Tarling dari Cirebon. Oke, yes, ko. Mas Dimas, Petro, iki dulur lanangku. Siapa ya? Nah, alhamdulillah barokah. Monggo Mas Petro. Masuk TV. Neng pinggiring bengawan wayah sore tanah saya kelingan gawang-gawang esemu dan ayu sedih matur banuwun dulu-dulu Gresik. Gak apa-apa sih. Sini aja. Keluarga besar Sragen. Haye, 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 ye, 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 ye. Masukin Mas Petro. He, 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 he,
Dek Riana nggih. Monggo Pak Bos. Jogetnya yuk, jogetnya. Ayo jogetnya. Ayo. Ora. Ayo Ben Bu. kowe ra yo. Monggo Bu. Yo yo. Yo, relaxen. Dina minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak. Ning tawang mangun. Hei. Sir sengring kene aku nunggu kowe. Tak SMS rambal Telepon. yen tak telpon malah mbok pateni. Baterainya lopet. Hei. Manggelaku manggel Piye, Dik? pipi mama mesti tak ciwal Jotos. ciwal Jotos. ciwal lala ciwal. Lali janjine. Hiyo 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 hiyo. Sapa wong sing ora gelo kandha dandan kowe ora teko. Ada apa, Bu? Ada apa? Kenapa Bu? Ada apa? Gimana, Bu? Ada yang mau goyang Bu? Mau sebayan gitu? Goyang. Oh, goyang. Goyang. Tak kira bayan. Oh, bayan ning kene itu lakone piye? Jan-jane kowe ning Gelagatmu. Gelagatmu saja nyopriyani. Atiku. Atiku sujono. Piye Dek Nisa? Kowe kencan karo wanita liya. Hey, ho, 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 hey. Hiyo, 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 Kalau mau hiyo. nyanyi silakan yo. Monggo. Monggo Pak Bos. Owe owe lulu, owe owe o. Ayo Pak, goyang Pak. Ayo, Ibu. Monggo Bu, ayo. Goyang loh. Pae. Dina minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak ning tawang mangun. Nganti lingsir sengrenge ono kene aku nunggu kowe. Tak SMS ra balesi yen tak telpon malah mbok pateni. Manggelaku manggel irungmu mesti tak ciwal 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 lala ciwal. Sapa wong sing ora gelo kandung dandan kowe ora teko. Nenen no. Matur nuwun Mas Imam. Matur nuwun Pak Bos, Ibu. Matur
matur nuwun nggih. Napa melih mangke di request monggo. Monggo. Saking Tuban. Ayo. Berarti suka Tuban yang punya Jawa Timur. Terima kasih. Terima kasih. Guyu. Janjane kowe ning matur sembah nuwun Om matur nggih. sembah nuwun. Sehat selalu. Ayo Mas. Jeng sonta kulit sekarabu kulit segelegan kandi par tiga yang benar. Tombo ati ono limang perkara
nuwun Mbak Putri. Mbak Putri. Matur sembah nuwun. Oh, alah pimpinan. Nah. Sing niki, Pak. Pak Duh anakku ngger. Sing niki. Bagus. Tak gadang dados satrio kang utama ya ngger. Niki. Anakku lanang sing Oh, bagus iya. rupane. Sok ben dadi wong sing manca ngurangapi negara. Ugi satrio Yo, wong tenang. tuwa lan negara ngger. Kowe dadi wong sukses. Tak lelo ledung cep menengo anakku cah bagus anakku sing bagus rupane yen nangis ndak ilang baguse Tak kadang bisa berimaya dadi Enak. wanita utama. Nambah melih nanti mawon bar niki napa kali ning asmara oh bar niki nggih iya Jep menengong ger anakku kae kulane ndadari kaya buta gegilane lagi golek cicak nangis tak ya Allah tambah air apa-apa. Bari kita ning asmara. Pae. Deng dung dung. Tak dan tak dung dan tak deng. Tang dung deng. Tang dung deng. Dung deng. Dung dung tak dung deng. Tung. Duk. Sak rambahan, sak konongan, sak gongan, Pake nyuwun diganti talining asmara. ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah
duhur lan asar Salat sayakti ngetoke tidak Maghrib lan isya jangkepe Prayogan intisan lelelu Magrib lan nisa jangkepe salat sunai ayo besok munggah suwarga matur sembah nuwun.
Ya, iki nggih pendemunge nggih dalang kondeng Mas Widi. Wah, iya truk. Pokoke ya wah engko bawa. Wah iya to. Sinten sing dalang kondang? Niku Mas Widi menika dalang kondeng. Mas Widi. Jenengan dalang napa? Kula mboten dalang pun. Wong kula wayang. Yuh, monggo. Mas Gareng. Pinapsu. Kok dibaleni? Iya iki ngetes berarti yang jenengan apal. Nah, wong agung to. Ana Mas Teguh aku ngate gemeter dalang barang ya kaget. Wong agung ngeksi Setan
ring Bapati malam minggu kutha Solo pancen rame Swara suling kumandang sarane Ikul seperti entul sing ngene banget ra bisa kutul ora bisa kumpul Yuk, artis sinarengan monggo.